Mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun-nuwun sakdamanipun sami pinarak lelagahan. Keparenga kawula sumela atur dumateng para sepuh miwah sedherek kula ingkang sapa katuran pinarak sedayanipun. Siswi kinen nekraraken ingkang dados sejo lan hatipun nggih ugi Gusti ingkang Maha Kuwaos paringa kinambulan yang bunga kawilujengan boten langkung nyuwun tambahing donga pangestunipun para sepuh miwah sedherek kula ingkang sapa katuran pinarak sedayanipun turi para rawuh ingkang kaleres sepuh dipun suwun idi pangestunipun ingkang wilujeng dene ingkang aneh kapurehan neseni lan krencanging leluhur dumateng ngarsanipun Gusti mugi kinabulan ingkang dados pinuwunipun. Ing rikanggan menika para siswa siswi mungging sadremgi ngladosaken rejeki wulu wetune saking bumi suka saha banyu suci pikantuk berkahing pangeran perlu kadamel sedekah wilujengan milujengi broko lan nyringati anggenipun ngudi ngelmi sadangunipun setunggal wulan wonten ing dukuh Purworejo Bedengan ing rikala menika dipun caosi kawuningan sareng-sareng saking atur pinuwunipun mugi para siswa lan siswi anggenipun ngudi ngelmi tansah sembodo ingkang sinedya jumbuh ingkang ginayuh rahayu ingkang tinemu basuki ingkang kahesti miwit ing dinten menika hingga saterusipun mugi asala sedaya diningandipun caosi pakurmatan dalah kairing donga pangestunipun para sepuh miwah sedherek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun dan mawarni-warni sakuwaosipun para siswa lan siswi saderengipun kapara-para perlu caos kurban suci atur pisungsung dumateng panjenenganipun Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang wajib gelar jagat sepisan ingkang nitisaken wiji gesang ingkang nitahaken Adam saha nitahaken para siswa siswi wonten ing alam rame minangka dipun caosi pakurmatan saji sakuwaosipun saking atur pinuwunipun para siswa lan siswi nyuwun berkah pangayoman berkah ana kawilujengan ngayomana katentreman lan ugi paringa kinabulan anggenipun nedya ngudi ngelmi kangge lantaran nyambut damel ampun ngantos manggih aras tunggal punapa malah pinaringana sembodo ingkang sinedya jumbuh ingkang ginayuh rahayu ingkang kinemu ing pangajap saged tansah manggih hayam ayem tentrem wilujeng gampang gangsar menapa ingkang dipun sejo wiwit ing dinten menika hingga saterusipun lan mugi asala tambah idi pangestunipun para sepuh miwah sedherek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Para siswa lan siswi perlu ngudi adat Jawi ingkang sampun cinandi wonten ing tanah Jawi wondene golong kapara-para ingkang saaturan perlu caos kawuningan dumateng gelaripun dinten kalih siang kelawan dalu ingkang lenggah wonten dinten 7 pekenan gangsal wuku 13 sasi 12 taun 8 windu sekawan was sangar jabung wuku rijal olah naga dina pati dina jati ngarang sak pesangaranipun bidah ingkang lenggah ing dinten setupaing kapiji rahayune dening para siswa lan siswi kangge lantaran nyringati anggenipun ngudi ngelmi mugi tansah mangke sembodo ingkang sinedya jumbuh ingkang ginayuh rahayu ingkang tinemu ing pangajap
saged mlebet sedaya kemawon wonten ing tataranipun interview saged lolos kalis ing sabikala awit ing dinten menika engga saterusipun lan mugi asala tambah idi pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Wondene ingkang saturan perlu caos kauningan dumateng para ahli leluhuripun para siswa lan siswi jaler estri sepuh anem sedaya ahli leluhuripun para siswa lan siswi wonten ing pundi kemawon ingkang sumare ing rikala negara menika dipun caosi kawuningan sareng-sareng pinuwunipun kersa nderek haneseni lan nglantarna kinabulan anggenipun nedya ngudi ngelmi mugi tansah sembodo ingkang sinedya jumbo ingkang kinayuh rahayu ingkang tinemu kalis ing rubeda nere ing sabikala wiwit ing dinten menika engga saterusipun boten langkung nyuwun tambahing donga pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Wondene ingkang saturan iki perlu caos kawunungan dumateng para ahli leluhur ingkang cikal bakal bubak kertioso ingkang bakali bumi dukuh Purworejo bentengan mriki. Sedaya dipun caosi kawuningan sareng-sareng pinuwunipun nggih semanten ugi kersa nderek haneseni lan nglantarna kinabulan sejonatipun para siswa lan siswi anggenipun ngudi ngelmi wonten ing dukuh Purworejo bentengan mriki ambok bilih wonten kalepatanipun wonten kirang lan langkungipun anggenipun sami marak sowan wonten ing dukuh Purworejo bentengan mugi paringa sih parimirma sak sampunipun jangkunga kawilujengan nglantarna kinabulan pinuwunipun lan mugi asala tambah idi pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Wondene anggenipun rakit jenang jangkep ingkang warni petak niti roh Wisnu saking bapa ingkang abit niti roh Wisnu saking jiwa ingkang sampun tumrap dumateng jiwa jasadipun para siswa lan siswi ing rikala menika dipun caosi kawuningan pinuwunipun pinaringana estu wilujeng sak mubah musike sak tangi dreme sak saba purukipun wilujeng awit ing dinten menika engga saterusipun lan mugi asala tambah idi pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Baru ugi jenang bunang baning kastuba gesang perlu caos kawuningan dumateng sederekipun para siswa lan siswi sederekipun ingkang nitis sareng sedalu ingkang kebyar sareng sakuat ingkang jumeneng kakang kawah adi hari-hari kakang barep adi diragil ugi sederekipun sepuh ingkang tunggal gandane siji rupane tunggal pertapan siji panggonan ingkang manca warna rupane ingkang kasebut aruman ingkang sampun manjing dados kasantosanipun para siswa lan siswi ing rikala menika dipun caosi kawuningan sakuasipun pinuwunipun sageta agung rumesane penjagane penjangkunge dumateng jiwa jasadipun para siswa lan siswi anggenipun tumitah wonten ngarep rame sak sampunipun lantarna pinabulan anggenipun ngudi ngelmi lantaran wonten ing dukuh Purworejo bentengan mriki mugi tansah pinayungono berkah kawilujengan kesarasan katentreman kegiatan dalah kasantosan awit ing dinten menika engga saterusipun lan mugi asala tambah idi pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Wondene anggenipun rakit jenang sengkala kangge nyengkalani para siswa lan siswi anggenipun ngudi ngelmi wonten ing dukuh Purworejo bentengan mriki perlu caos kawuningan dumateng titisipun kala
ingkang medal dinten kalih siang kelawan dalu ingkang manggen wonten kiblat sekawan gangsal ingkang wonten tengah kala ingkang sampun dumawah miwah ingkang dereng dumawah ingkang sampun dumawah dadosna teguh timbulipun para siswa lan siswi anggenipun tumitah wonten alam rame ingkang dereng dumawah saketa sumiyak sumingkir ampun ngantos gendak sengkara ganggu beda nyandung peti dumateng para siswa lan siswi anggenipun ngudi ngelmi mugi nglantarna sembodo ingkang sinedya cubuh ingkang ginayuh rahayu ingkang kinemu awit ing dinten menika ingga saterusipun lan mugi asal tambahi di pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Wondene anggenipun ngrakit arak-arak jajan pasar. Perlu caos kawuningan dumateng pengarakipun para siswa lan siswi. Awit saking jagat gaib dumugi ing jagat raya. Ing rikala menika dipun caosi kawuningan jajan pasar sakuasipun pinuwunipun ampun ngantos kembo kepalang anggenipun sami ngreso jaga jagi jangkung dumateng jiwa jasadipun para siswa lan siswi anggenipun ngudi ngilmi netepi darmaning agesang mugi tansah kinalisna sagung rubeda lirik ing sambikala lan mugi asal tambah di pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Wondene anggenipun rakin tumpeng jejeg perlu caos kawuningan dumateng guru sejatinipun para siswa lan siswi mandhapipun dumateng Kaki Among Sari Nini Among Sari ingkang ngemongi jiwa jasadipun para siswa lan siswi anggenipun tumitah wonten alam rame ing rikala menika dipun caos kawuningan sakuwasipun pinuwunipun pinaringana kenceng jejeg temen bener pangembane penjagane penjangkunge kanan kiri ngajeng wingking ngandhap sak penginggilipun dumateng jiwa jasadipun para siswa lan siswi anggenipun tumitah wonten alam rame mugi pinaringana berkas waras kandel bandel netel kalis ing sambikala awit ing dinten menika ingga saterusipun lan mugi asala tambah iki pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Wondene anggenipun ngrakit sekul suci ulam lembaran sari perlu caos kawuningan dumateng Gusti Panutan panutanipun para siswa lan siswi anggenipun tumitah wonten alam rame. Wondene para siswa lan siswi ingkang bilut agami Islam perlu caos pakurmatan dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasampunipun kadhahar mugi lumengsera dumateng para garwa putra sekabat sekawan Abu Bakar Utsman ngali belasan para nabi, para wali, para mukmin, para syuhada sedaya dipun caosi kawuningan sareng-sareng pinuwunipun nyapa atono dumateng para siswa lan siswi anggenipun ngudi ngelmi wonten ing Dukuh Purworejo Bedengan malah pinaringana sembodo ingkang sinedya cubuh kang ginayuh rahayu ingkang tinemu saklajengipun mugi sedaya para siswa lan siswi anggenipun badhe mlebet tataran interview sedaya tansah lulus lolos kalih ing sambikala lantaran syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan asal tambah di pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Kambuk bilih wonten ingkang bilut agami Nasrani para siswa lan siswi perlu caos kawuningan dumateng Gusti Panutan ingkang jumeneng Yesus Kristus sagung para rasul dalah para suci kempalipun dhateng Triniji yang Maha Suci sedaya dipun caosi kawuningan pinuwunipun mugi amberkatono dumateng para siswa lan siswi
Anggenipun ngudi ngelmi lantaran wonten ing Dukuh Purworejo Bedengan, mugi tansah pinaringan sembodo ingkang sinedya jumbo kang kinayuh, rahayu ingkang tinemu awit dinten menika hingga saterusipun, lan mugi asala tambah idi pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Para siswa lan siswi perlu caos kawuningan dumateng Sang Hyang Brahma Wisnu Siwa. Sedaya dipun caosi kawuningan pinuwunipun nggih semanten ugi mugi angidenana dumateng sagung para siswa lan siswi anggenipun ngudi ngelmi wonten ing Dukuh Purworejo Bedengan, tansah pinayungan berkah kawilujengan kesarasan katentreman kegiatan dalah kasantosan awit ing dinten menika hingga saterusipun, lan mugi asala tambah idi pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Wondene anginipun rakit sekul brok perlu caos kawuningan dumateng kaki semara bumi, nini semara bumi, bumi ingkang dipun ambah dipun olah sakrintene sedalune dening para siswa lan siswi wonten ing pundi kemawon. Ing rikala menika dipun caosi kawuningan sareng-sareng saking para siswa lan siswi pinuwunipun kersa nderek haneseni lan nglantarna kinabulan sejolanipun sak sampunipun jangkunga kawilujengan wilujenga sak mubah musike sak pangidelme sak saba burukipun wilujenga awit ing dinten menika hingga saterusipun boten langkung ugi nyuwun tambah ngidi pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Wasul dhateng kula ingkang saturan perlu caos kawuningan dumateng Baginda Kidir lan Baginda Ilyas ingkang piniji dening Gusti rumeksa daratan lan lautan milata dipun caosi kawuningan ambok bilih wonten kekirangan lan kalepatanipun para siswa lan siswi anggenipun ngalap berkah ron toya kajeng api kangge pirantos wilujengan milujeng imbra kelajeng ati anggenipun ngudi ngelmi satempunipun sakulan wonten ing Dukuh Purworejo Bedengan yen lepat paringa pangapura yen dosa paringa maklum sak sampunipun paring ngapura lan paring maklum mugi paringa kinabulan sejo lan niatipun jangkunga kawilujengan dumateng sagung para siswa lan siswi awit dinten menika hingga saterusipun, lan mugi asala tambah idi pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Dinten ingkang saturan ugi perlu caos kawuningan dumateng Kanjeng Nabi Soleman ingkang piniji dening Gusti rumeksa satu iwet milata dipun caosi kawuningan ambok bilih wonten kalapatanipun para siswa lan siswi anggenipun ngragat ayam kangge lantaran wilujengan brokoi lan ati anggenipun ngudi ngelmi semanten ugi yen lepat paringa pangapura yen dosa paringa maklum sak sampunipun paringa kinabulan sejolan niatipun ing pangajap sedaya tansah manggih lulus lolos kalis ning sambikala awit ing dinten menika hingga saterusipun, lan mugi sedaya tansah manggih hayom hayem tentrem wilujeng lan boten langkung nyuwun tambah ngidi pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Wondene sedaya asan kangge mrogelanjering ati anggenipun badhe ngengkeraken Dukuh Purworejo Bedengan. Mugi sedaya para siswa lan siswi sak sampunipun wangsul saking Dukuh Purworejo Bedengan wangsul dhateng dalemipun sowan-sowan tansah panggih rahayu kalis saking Pringgo Bayaning Marga ing pangajap sedaya tansah panggih rahayu wilujeng awit ing dinten menika hingga saterusipun, lan mugi asala tambah idi pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun. Busana sedayasan kula damel cekap anggen kawula ngikraraken hamba bilih
wonten kekirangan lan kalepatanipun ingkang wajib dipun mulih ingkang wajib dipun petri mugi-mugi Gusti Ingkang Maha Kuwasa tansah paring pangapura paring jangkep lan paring kabul ingkang dados sejo niatipun para siswa lan siswi mugi pandya ciptane kabul dados pinuwunipun boten langkung nyuwun tambahi pasesen dalah kairing donga pangestunipun para sepuh miwah sederek kula ingkang sama katuran pinarak sedayanipun sinaitan para pinisepuh miwah anak sedaya a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin Allahumma inna nas'aluka selamatan fiddin wal ilmi wa barakatan fi rezeki wa taubatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa taubatan ba'dal maut Allahumma hawin alaina bi sakarati maut wa najata minan nar wa abadal kisab Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah tawaqina adzabannar subhana rabbika izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin ilabil jasati para siswa lan siswi pinaringana kegiatan kasantosan pinaringana sembodo ingkang sinedya jumbuh kang kinayuh rahayu ingkang tinemu lahumul fatihah. Alhamdulillah, insyaallah akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, iki piringe gorono ya segone timbone ben rata. Terus awakmu kuwi nek kene ngedum jangane nil ngono. Apa ngono? Apa ngene? Apa ngene? Ya panggang ngono. Wong ngono. Apa didu awakne terus mangan bareng. Nah, ya wis ngono. Yo. Godhonge dijejer tengah iki sisene-sene no. Ngono. Disikone dhisik iki. Yo. Pawi iki jebule piring. Oh. Nah, ana ning piring Ji, loro telu papat. Papat dipono sendok. papat, Bro. Dipono sendok. Pak, siap Om. Segone dicampur lho, Ling. Anu, segone campurin sego gurih lho, Ling. Iya. Gurih. Sing gurih mbak, aku dhewe ora ngerti lho. Ah, yang ngono. Terus mari ngono dilawuhi. Nah, dilawuhi. Kene. Disuwe iku lho, disuwe. Oh, iso. Apa anu? Apa? Ya iso. Iso. Ngene.
Ora apa-apa. Entong ya, Mas. Entong. Lah gua semari ngono. Wecer iki, ya. Satu Mas Wi. Karo minear, karo rape, dilengkapi titik-titik dilengkapi kabeh. Ini ada ada piringnya, ditane. Daun gedang lah. Daun jauh. Daun jauh lah. Daun gedang Daun gedang koriu lah. Senajan apa tembikut dia loh. Balik gitu. Balik. Balik coy. Senajan apa tembikut. Kurtung. Tiga kali ya? sekali loh. 4 mulainya sama. 3 kali nih. Ini tambahan banyak nih. Kita tambahin kopi. Dim. Nggih, mantun ngeten niku lah garis siji kae wis langsung anu ta. Ha yo diler wis sak nah. Iki ae lho Ar. Titik air. Ora lho dadi. Halo.
Blitar. Ambo kayaknya po. Melwe tenane semua. Ya, 2, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Pak makan, Pak. Siap. Dari Mas. Nggih, nggih. Iki telur. Yang bilang sapi siapa? Jenjeng, Mas. Iki penasi. Seberang itu segone kena daging. Yo. Ya kayak makan, Dep. Yo, ndek ora awakmu mangan lemu iki aku demen arek. Yo. Iya lo ya, Jope. Masuk sama temen, Mas. Hah? Sama temen. Ora ora nyawang mangan awake lemu lho seneng. Masuk seneng. Jadi bang awakmu kok koyo ngono kuwi. Piye iki? Atasan. Ora lemu-lemu. Atasan kabeh Pak ini. Wis to getno le. Yo sak godhonge yo oleh.